yang di alam sana. Ayat-ayat Allah niku sedanten dari dalamnya langit cara basa umume lan lebete bumi lan dukure bumi niki kabeh niki ayat. Termasuk wit-witan niku nggih ayat, bledhek nggih ayat, angin nggih ayat, napa malih menungso ayat nggih. Nggih jelas nggih. Jadi panjenengan ten mriki semerap pun. Eco pun ngaji mek 5 menit, berapa menit angsal ilmune. Lek kula winginane ngaji ten pundi-pundi setengah tahun mboten ngerti napa-napa, Al-Qur'an berjalan ndak ngerti. Wis nika akhire bulet terus, bayar terus nggih. Ora usah bayar lek urusane dateng Allah, Allah pun sanjang. Lek urusan keimanan tak ada yang berbau duniawi. Nah niku nggih. Moko di dalam diri ini panjenengan nggih enten ayat-ayate Allah yang membentuk kalamipun Allah nggih enten hurufe termasuk ten alam ilahiyah alame Allah menika enten mriku enten lafal Allah ingkang ageng satu alam yang pandangan mata yang tiada batas niku enten lafale Allah ageng niku alam Al-Qur'an. Alam Al-Qur'an. Krana napa? Kados buku ageng mboten enten batese lafal Allah ageng. Niku alam Al-Qur'an. Alamipun Muhammad nggih ngoten. Enten huruf Muhammad nggih alam yang tak terbatas. Moko enten sape alam Al-Qur'an, alam Nur Muhammad, alam ruh dan alam lainnya. Sedanten menika ayat-ayatipun Allah. Nggih termasuk panjenengan sakniki pun semerap ilmune bahwa pohon-pohon niku nggih ayate Allah. Watu nggih ayate Allah. Sedanten menika ayat-ayate Allah. Nggih pun jelas nggih, hadosipun semerap termasuk panjenengan nggih ayate Allah. Napa malih Mas Wahid? Cagai langit. Nah niku napa? Nggih termasuk cagaipun langit. Kula niki madosi cagake langit bertahun-tahun nggih. Adose kula mboten enten guruwe, akhire kula lami angsal ilmune. Kula ningali langit di dalam diri ini dididik oleh Allah. Berpikir wong kula niki bodoh, mboten saged mikir napa-napa. Tapi keimanan kula serahkan Allah, kula dididik oleh Allah, fisik niki murdadi saksi. Terus Allah kula ditangleti. Carae ngoten mawon nggih, walaupun tanpa suara. Sesungguhnya fisik ini cuma jadi saksi. Delok langit, lah yo langit omboe kaya ngene iki, gak ono bates iki, kok gak lugur, cagake sapa? Lah niku. Akhire nggih ngelu sirah kula, akhire rambut kula mbrodoli krana kula mikir. Mboten semerap ilmune. Akhire kula niki nggih mendel-mendel diparingi pertanyaan iki ambek dateng Allah, mongko ilmune Allah ingkang maringi pertanyaan, Allah ingkang jawab. Makhluk gur menungso niki dadi saksi. Sinten cagake? Orang-orang yang bersolawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Niku cagake langit lan bumi niki. Lek mboten enten tiyang bersolawat lugur langit niki lho niku. Sing diarani komunikasi kalian Allah. Lek kula kali Mas Herman, ayo Mas Herman nang alun-alun. Engko ngopi nang kono Mas Herman jawab. Lak kanca kula pangeran. Mboten, lek kalian Allah niku nggur dadi saksi meneng. Akhire ilmu ning niku wau. Selagi alam dunia ini ada orang yang berpikir niku nggih niku cagake langit lan bumi niki moko ilmu umume lek panjenengan islamipun sekujur tubuh orang sekitare panjenengan desae panjenengan mboten gampang kena bencana niku ilmu umume
Nggih Mas Wahid. Lek ilmu tingkatan malih niku wau sing kula critakaken. Langit iki mboten iso lugur lek selagi enten tiyang sing bersolawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mongko menika mangke panjenengan lek bersolawat, mangke panjenengan diparingi semerap alam niki melalui zikir diganti sampean. Dudu solawat tok. Awal harusnya kita bersolawat, mangke lek pun diparingi sampai dadi saksi disemerapi alam-alam sing boten tertangkap oleh akal niku panjenengan diganteni dikir ganti nggih ilmu-ilmu sing ingkang dilampahi para waliyuwa sing yang sesudah menyapai kewaliannya. Moko para waliyuwa nggih ketelarak sebelum menjadi wali Allah. Nggih niku wau diuji melalui ilmu-ilmu, melalui Islam walinya itu orang mana. Nggih dicoba kalian datang Allah melalui orang mana niki wau. Lek Islam ten Indonesia Jawa Timur niki Islam Kejawen melalui mriku. Lek ten nggene negara liya nggih kula mboten ngerti krana kula sanes keluarga negara liya. Kula niki Indonesia krana kula Jawa nggih diuji melalui Jawa niku wau. Dadose ilmune niki nggih pun jelas. Langit menika mboten lugur mboten napa krana tasih entene panjenengan bersolawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.